Assalamualaikum salam ya khairal ghaibi wasyahadati. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam ya khadamul khadam ya khadamur roh ya khadamul jasad ya khadamul jin ya rijalallah ya rijalul ghaib. Adik. Assalamualaikum salam. Anda mesin. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam ya khairal ghaib. Apa? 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 Apa we? Jangkung. Jangkung apa? Apa hubunganmu karo penyakit Setiawati? Apa? Apa? Ora cengar-cengir ditakoni tenan kok. Tuh. Tok apa? Tuh. Tok apa? Tuh. Sumur endi? Sumur. Tok sumur endi? Sumur. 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 Kowe iki sapa? Sumur. Kowe iki sapa? Jangan begini. Cak ngubungi kene. Lah kowe iki sapa memange? Ngubungi omah kene apa ngubungi desa kene? Hah? Lah sing ngongkon ngubungi sapa? Ket kapan kowe? Ket kapan? Patang tahunan. Lah masalah apa? Ngubungi kene kowe asline ngendi kowe? Ngendi? Kulon. Kulon ngendi? Lah ngopo? Pan ngopo? Ora seneng karo sapa? Yang calana. Lah masalahnya apa? Tanda tangan kerja apa kuwi? Tanda tangan apa kira-kira? Aduh. Tanda tangan apa kuwi? Tanda tangan apa kuwi? Malah ngapusi nek ora ngerti kok. Nang kerjaan apa nang endi kuwi? Maksudnya kerja nang endi? Yo, pas limu mau endi? Bakulane endi? Jalan kan. Ada temen. Dipanjang piro ning ngene? Aku tuh. Masih nang coba akeh tapi tangani. Lah ngopo? Terus mbak apa nih? Mbak apa nih? Betul-betul ini apa? Susu. Susu. Emang wedi karo tak tali rokok kan sosmu tak bundel arek iki. Itu kan ngomong gitu.
Gresik. Jadi nggak ngoan. Jadi kamu aja lengkap kowe. Lah kok iso suka Gresik? Oh tunda. Supaya apa? Supaya apa? Hmm? Nah, rupamu apa sih? Layak apa? Kuyang. Ya layak kuyang. Jadi ya. Kowe karepmu mau nih, berarti kowe sing mangani anak-anak Indonesia pas nang kulon apa udu? Hah? Ya berarti ra kok pindah rene petang tahun. Emang lebih iki pirang tahun sih nang? Bisa kedene apa? Ya masang tahu ya. Nah, kamu piro, Pak? Ya murah 14 semua. Umur 15. 15, Pak. Iki kerja nang kene berarti. Ya piye? Arep mbok apa nih memang? Ngerti aku kira. Ngerti apa? Ngerti apa? وبست الجبال بسا وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة وبست الجبال بسا وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة وبست الجبال بسا وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. Aku ngerti. Asline apa dilungake celanang kuwe. Saka ngendi? Saka gawean. Ya masalah Ora gelem ngengkang. rasa gawe-gawe. Ora. Rasa gawe-gawe. Wis pokoke aku ora butuh ngerti sing aneh-aneh. Penting wae aja ganggu meneh kanggo jalawase, belo nang alammu. Ngerti ora ana panganan jenenge tambusu ngerti ora kowe? Ngerti apa ora? Usus sing dingseni ndok kuwi lho. Terus digodhog mula madang, digulih. Ngerti? Ngerti. Apa ususmu tak gawe tambusu napa piye? Aja. Oh aku dong iki wis. Wis minggu kowe aja ganggu gawe karo aku sak keluargaku kabeh sing ning kene sak anak turune, sak anak turunku. Awas nek nganti ganggu sak kanca-kancaku sak wongku kabeh. Ya? Nah ora tak tambusu tenan kowe. Aku di panggon ki asline. Panggon ki ngendi? Sumur. Sumur ndi? Sumur kene. Jadi kok njaluk nang sumur. Apa nih? Kalau nang sumur aku. Ngaku nih. Kalau nang kene sumur, barang itu apa mau iki. Njaluk nang sumur. Kalau nang kene tapi mau apa iki. Bungkusan apa iki. Iya kowe. Liyane kowe sik ana meneh. Aja ngomong ora. Sapa kacang loro kae? Kanca-kancaku. Tenane. Kanca-kancaku. Tenane. Kanca-kancaku. Ayo arep minggir apa ora? Inggih. Arep minggat ora? Terus nek lunga balik meneh apa ora? Nek balik kapane? Nek ganggu meneh kapane? Nek ganggu meneh kapane? Aku lunga. Lah nek ganggu meneh kapane? Aku tindak ususku ndak bangun sih. Enak men kowe ganggu wong sakarepe dhewe. Berarti Mbak Mati ya digawe kuwi. Iki sing tas loro kae wingi. Delok sapa? Apa kowe? Sapa?
Sudah jaluk nyawain ikut. Jaluk duit. Sik. Kowe anake anu mati po. Kowe sing lanang kowe sing wedok. Kowe sing lanang kowe sing wedok. Wis duwe jeneng apa ora? Jaluk jenenge apa ora? Silakan ya aku mah. Lah sing wedok barang. Itu adikmu. Kayu adikmu kae delok. Delok sik kae adikmu kae sing delok sik kae. Delok melek matam. Kae adikmu kae sing gede kae. Kae sing kae. Kae sing gawe. Aja nangis. Toman. Kok sik ya? Ki ngene. Elekmu sing mbok antem, ya. Sing mbok antem wingi elekmu ora ngerti wong kenal karo kowe. Kowe kan selama iki nang kono kula nang Bekasi. Bapak kan orang ngerti dadi orang kowe kan rumangsamu ora dirumati ngono ta? Oh, sesuk wis tak tukok kon kok endi mau kae kowe jajal Joko esuk garek ngetrake. Ngapa ini kok malah kaya kono karo adikmu barang lho sesuk tapi ya tukok tas lambine urung wis urung nek kok ono. Klambine kok klambi kok ngene lho alah katoke endi Oh ya sesuk Pak. Wah. Katok bola Seneng ora kae klambi kae. seneng ora masuk milih ya kok klambi wis tukok ke klambi tukok ke buku barang ngono lho mbak pang sekolah ta Ndero. Hah? Ndero. ngono apa Bal. oh bal-balan ya sesuk iki komplit iki ngono iki ngisarane iki Sare bal-balan kan. iki ngisarane ngono katoke Poter. Sepoter. Kok terbang. Manggane di spot iki kok ngaji barang wis ditukok-tukok ning ngene sendal sepatune urung Kakangmu Pak. wis sendal sepatune urung sesuk sangoni barang sesuk tapi ya nek wis mbokmu wis go balik saiki nang rumah sakit mbok nakali iki aku minangka makili saka mbokmu pakmu mbahmu dulur-dulurmu kabeh 7.000. 7.000 7.000. tok Njal 7.000. Tok. Heeh. kok kurang Ya meneh karo nggo adik. ya kok maksudnya dhewe-dhewe sesuk kowe lek ngekeki jeneng esuk ya apa siki Jaluk jeneng sapa nang. Cecuk. sesuk enggak ya coba kowe kan jangan ngapura lu nemu ora ngerti-ngerti berantem. wong kae sing njalukke ning aku kon nyeluk kowe wingi kok kowe ngerti karo aku ora lho wingi kowe nang ndi kowe sing nyeluk sapa yang kuning. ya wis sesuk iki kan urung sepatune pecine Genderone ngono dadi supporter kok jare wis komplit ngono Jaluk gendero. besok ya sak sangone barang ya sak jenenge dadi nek mboke wis waras ya cokur 7.000 kok kurang Karo adik. Adik dhewe. maksudnya dhewe-dhewe ora kur 7.000 lah Cepul. tapi cukup ya kan ana kurange tuku dhewe ning aja ganggu meneng kok maksudnya ya malah didongak-dongakne Adik aneh ke. tuku boneka oh lah kowe tuku apa mobil-mobilan masa gede mobil-mobilan bola Adik boneka. kowe bola arep tumbas ke jajan ora Boneka. boneka apa njaluk adike takoni Boneka. jare boneka apa Boneka baby. Barbie
Ya aja sing plastik mbok yo. Apa sing plastik yo ngono. Kayak karet kayak ngono kayak. Ya iki di ngapura ya mbokmu karo pamu, mbahmu barang kan ora ngerti tata carane ya. Jadi sesuk kapan-kapanane mboke wis waras men digawe slametan bancaan didongakne. Kowe karo ngekeki jeneng kowe sisan. Ya, karo uga rampung. Kowe kudu manut tak pindah tapi tak keke nganu nggon, tak keke nggon. Ya. Dewek. Ya iya, dewek-dewek, tapi maksudnya ora nggawa lemas kok kono wong ora ngerti. Amare dewek. Ya, kamare dewek-dewek. Tapi ora kudu ana syarat saka Bekasi lho ya. Ya, yang penting kowe tak celuk tak papake ngono wae sesuk ya. Ya. Wes tenang. Iki lek jenenge sesuk apa saiki? Jenenge sapa? Jaluk jenenge sapa kowe? Motor balok. Jeneng sapa? Roberto. Adik Sasa. Sasa. Salsabila. Salsabila gelem. Sasa. Lah iya. Sasa. Sasa. Ya kok kaya bumbu masak. Sasa. Kuwi tak wadon kuwi panjenengan kuwi. Sapa sih? Caca apa Sasa? Sasa. Lah iya lengkapi sapa Sasa? Sasa Agustina. Sasa Agustina. Terus lha kowe? Eling-eling aku kan. Aku gak eling-eling lho. Rifki Abdillah. Rifki tok. Ya Rifki karo Sasa sapa mau? Sasa Agustina. Ya tulis. Ditulis panen. Sasa Agustina. Oh, Karo Rifki sing gede sing lanang. Rifki Zaidan po? Lah iya tambahnya Zaidan. Kok seneng ngampul-ngampul. Lah ya apa lekmu teka-teka mbok antem. Ya kamu Aja kok ngono. Minta maaf. Ora kayak duit. Kayak duit mah. Pola ibu. Saya pola ibu adik tapi ya. Sesuk meneh maksudnya, ya. 20. Besok bareng karo slametane iki ditongke kowe. Iki, delok melek sik iki disangane rolike. Ya ndelokke sing ngekeki. Turun ora sih? Prewe lah ngomong. Pilekmu. Pimbahmu. Njaluk maaf. Ya wajar kowe lho. Ya ora kok ngono. Isin wae. Wis ngamplon like wis isin. Jenenge Rifki karo Sasa Agustina. Sasa Bu salsa mau. Sasa apa salsa? Sasa Agustina. Ya wes ya. Ya wes njaluk ngapura aku juga ya. Nah, wes semoga-moga diwangi minuwun ya mbokmu meninggal waras. Apa? Apa tumbas ke apa? Kowe bola. Ya ora piala wong lomba urung, piala barang. Nah, wis bola wae, ya. Bola karo bendera merah putih. Bendera merah putih. Ora ket Oh, lah yo kakean syarat ngogah aku. Wis tuku dhewek lah. Ya. Ya, kalau pengen tumbas apa tuku dhewek tak kei duit, iso men dikai duit ya. Wis dikai liis 10.000 jajan saya karo Bang ya. senengane ya raket ya apa badminton kok. Kowe mbokmu anu mamamu dewang-wangi minuwun meninggal mati tinggal waras. Ya? Ya sono. Wis anu sik aja ganggu pokoke sesuk nanti dipapake nang panggonan sing semestine ya. Ya wis, nyeluk aku ros.